A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Liyakun drapun ono apa hambuka sejo sira, himmah sira, cita-cita sira iku iqamati sholati jumenengaken salat. La wujudu sholati duduk wujude salat, duduk anane salat. Fama kullu muslim mongko ora ana setiap wong kang salat iku mukimun wong kang jumenengake salat. Binas biyakuna kelawan asofi lafaz yakuna. Niku sing pas niku saged digambar liyakuna napa liyakun. Ba'da lamukae sakwise lamukae. Ala annahu ing atase sak temene liyakun hammuka. Liyakun hammuka. Iku taklilun ala selima maring makolah qoblahu kang sak. Qoblahu kang sak durunge liyakun hammuka. Ai innama lawana angin pestine merno-merno sapa Allah laka maring sira atau ati ing pira-pira taat. Hatta lamila sehingga ora bosen sapa sira. Wa hajaro lan nyegah sapa Allah ha ing taat alaika ing atase sira fil awqati ing dalem pira-pira wektu hatta la tashar tusyir hatta la tusyarriha nggih. Hatta la tusyarriha sehingga ora rakus sapa sira. Iku li ajli ayyakuna drapun li ajli ayyakuna supaya arah-arah yen to ana apa hamuka karep sira ila akhirih. Fa inna huma moko sak temene syarhun wa milalun idan tafaya ari kanane den nafekake moko amkana moko mungkin apa taujihul ihtimami madhepake cita-cita ila kuduri awqati sholati maring hadirin jumenengake sholat. La ila mutlaqi wujudiha ora maring mutlaqi wujude sholat. Wa kusuli suratiha lan hasile surahe sholat, hasile gambare sholat. Para bapak sedaya dados Allah Subhanahu wa taala kala pinginane nika merno-merno ibadah supaya awake dhewe ora bosen. Nomor kali maringi batasan-batasan ibadah supaya awake dhewe ora rakus. Niku tujuane napa? Tujuane supaya awake dhewe iki fokus niate kumpul wonten salat mawon. Kumpul jumenengaken salat. Jadi tiyang niku lek pun boten duwe rasa aras-arasen salat, terus sing nomor kali teng jerone salat niku pun boten enten karep rena-rena. Moko dhek nalika nglakoni salat niku dhek mutlak niat murni nglakoni salat, jumenengaken salat. Jadi awake dhewe salat niku sampun merupakan tujuan yang luar biasa. Mulane para bapak, para wali-wali riyen niku kata sing mboten seneng mati. Kata sing mboten seneng mati niku kan. Alasane nopo? Alasane kok wis mati ra iso salat nek. Dadi nikmati kubur karo nikmati salat niku tasik anggur-anggur nikmati salat. Mungkin alasane teng makola sak bune niku salat niku nopo dan sak pinunggalane niku. Dados mulane salat niku arah regane. Dados kula panjenengan sedaya lek sampe pun ilang, pun muncul rasa bronto kalian nopo kemawon sing sangat berpotensi ditumpaki kepentingan waktu sholat itu utawa pun muncul anggenipun kula panjenengan sedaya aras-arasen, maka sing muncul niku namung himbah, namung karep lakoni sholat, jumenengaken sholat. Wis aku sholat ngadep Gusti Allah niku pun merupakan nikmat yang luar biasa. Nikmat terbesar adalah ketika kita bisa bermuajahah dengan Allah Subhanahu wa taala. Dados akhirnya engko salatku tak ngene, engko salatku tak ijone ngene, engko aku salat bendang ngene. Niku pun boten enten.
Akhirnya awake dhewe salat niku betul-betul pacaran kali Gusti Allah. Mulane Sayyidina Ali karamallahu wajhah bekal piyambake kenaan panah, piyambake nyuwun dicabut waktu salat. Dan iku napa? Karena waktu salat iku pacaran, Pak. Dicabut ora krasa niku. Nah niku. Lek awake dhewe ngetes wis ngono tenan opo. Jajal salat niku di lah niku soalnya niku tiyang niku lek ngrasakne muajahah kali Gusti Allah niku pun boten enten kegembiraan yang lebih hebat dari apapun termasuk swarga termasuk nikmat kubur. Jadi sholat kok dijolne aku sholat ben oleh mobil, aku sholat ben rezekiku lancar niku rugi karena di dalam sholat sendiri itu ada yang lebih istimewa dari itu semua. Itu lalu Gusti Allah ngilangi awake dhewe sifat rakus, sifat ambisi dikei lah, dibatasi lah dengan berbagai macam. Ngilangi sifat bosene dikei lah macam-macam wernane ibadah. Niku supaya niku ilang, lek niku ilang mungkin niate awake dhewe kumpul wonten salat. Dan sholat itu merupakan satu kenikmatan yang luar biasa. Ben awake dhewe saged ngrasakne ngoten niku, Pak. Ngoten iki. Nah, itu. Bi khilafi ma idza wujida. Bi khilafi ma kelawan bedane barang idza wujida ari kalane den temu apa syarbun wa milalun. Fa innahu moko fa innahu moko sak temene kelakuan iku layak guru ora ono maka huma sartani milalun wa syarbun apa itqanun yakin wa fi ba'din syahilan ing dalem sebagian salinan liyakun bil jasmi nah enten sing liyakuna gawe nasab ala niku lam sebagai lam taklil enten liyakun dengan jazm niku lame lam amr. Niku loro-lorone padha mawon. Fayakunu mongko ono apa liyakun bil jazmi iku kalaman kalam mustaknafan kang mustaknaf. Won iki rasa dibahas ning ngomong dalan kok. Wa iqamatus sholati utawi kang den karepake. Wa iqamatus sholati utawi jumenengaken salat iku al-muradu kang den karepake guna ing dalem kene panggonan. Iku hifdzu hududillah jogo langgerane salat maka kif disiri sartane jogo rahasia ma Allah azza wa jalla ing ngatas sartane Allah taala. Dados para bapak sing dimaksud jumenengaken salat niku napa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Nah niku sing diarani jumenengaken salat niku napa? Selain jogo pelanggerane salat sing basa syarat rukune niku wau niku sing dimaksud jumenengaken salat niku nggih menika kula panjenengan sedaya tansah jogo rahasia kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah. Dadi kemesraan kebungahan kali Gusti Allah niki tansah dijogo. Padha karo awake dhewe, Pak. Awake dhewe niki lek sirsiran, tak betul sirsiran Pak. Contohnya kok ekstrim. Pokoknya sing wonten Jawa iki kaum sirsiran apa dhewe ya. Lah, umpama awake dhewe jagongan kok jagongane Pak Naryo ngoten. Ki terus kula mboten fokus. Pikiran kula nek dinendi, Pak Naryo ngomong jagongan kula karo ngene kan ndro jam karo HP. Niki pasti mboten enten kenyamanan di situ. Pasti tidak ada kebahagiaan di dalam di dalam dialog itu. Demikian juga lah awake dhewe salat. Awake dhewe salat jagongan kali Gusti Allah tapi pikirane awake dhewe ngono. Lah niku Pak. Mulane sing dimaksud iqamatus salat menika jaga rukunipun syaratipun salat sekalian jaga juga rahasianipun salat. Hubungan batiniah kita dengan Allah Taala kita satu itu dijaga. Karena salat niku kan napa lek jaman Nabi niku mboten enten coba sing diakal-akal, sing dirasakne, sing dipikir-pikir niku sing didapat di dalam salat kita. Sejauh
kita khusyuk, ya itulah yang kita dapat di dalam kita melakukan sholat. Ya, nah, fala yakhtaliju moko ojo guncang-guncang fihi ing dalam sholat. Wa sholat datang wa khosso. Niku enten daim betul Pak Wiji. Wong enten. Wa khosso lan tertentu ade sapa musannif as-sholata ing sholat bidzikri kelawan dzikir duna sa'i oh enten. Wa khosso lan tertentu ade sapa Allah as-sholata sholat bidzikri kelawan dzikir. Firman Gusti Allah wa aqimus sholata li dzikri. Teng surat Al-An'am. Inna sa'ata atiyatun akadu fiha dan seterusnya. Wa khossalan tentuake sapa Allah, khususake sapa Allah. As-sholata in sholat bidzikri kelawan dzikir duna sa'iril ibadah duduk saliyane ibadah. Li anna dzalika krono sak temene dzikir iku aksaruma luweh apike barang ya kok ukang tumibo fiha ing dalam sholat. Napa Pak? Kok Gusti Allah niku nertemtokake dzikir niku wonten ing ibadah sholat. Kok enten wa aqimus sholata lidzikri kok enggak wa atu zakata lidzikri. Kok enggak wa atimul hajjata wal umrata lidzikri. Kok mboten ngoten. Napa kok khusus ing dalam sholat mawon? Karena mayoritas yang berpotensi menimbulkan dzikir nggih menika sholat. Jadi sholat itu adalah cara gampang kita untuk kalian kali Gusti Allah. Jadi mulanya jenengan angel dzikir itu juga sholat itu bagus Pak. Dzikir enggak mancing-mancing dia sholat. Lek sholat itu enggak mancing-mancing yo. Juga sholat nek ngoten iki. Jadi pengatus ditinggal gara-gara ora khusyuk. Kan kacau to Pak, sakniki niku tiyang boten sholat alasane urung khusyuk. Namanya betul kalau ora sholat. Kusuk-kusuk niki nyamari diane niki nyamari. Terus kula panjenengan sedaya niki monggo salat sak rupan-rupan awake dhewe niki mungkin nyelot dirasakne karena di dalam salat itu adalah kemesraan kula panjenengan sedaya kaliyan Gusti Allah taala. Sebagaimana keterangan ingkang badhe dipun bahas wonten bab ingkang salajengipun. Summa asyara hulikari awai isyara sapa musannif ila fawaidi sholati maring ila fawaidi sholatil mukimi maring faidahe sholate kang wong kang jumenengake sholat lan mutlaki sholati duduk mutlake sholat. Dados para bapak niki faidahe tiyang ingkang saged jumenengaken sholat niku wau. Dados tiyang sing jumenengaken sholat mriki ora gur tiyang sing sholat rukuk sujud tanpa makna, tapi tiyang niku sing saged iso gumantung kalian Gusti Allah, iso jagongan kalian Gusti Allah, iso munajat kalian Gusti Allah ing dalam sholat. Nah niki biqaulihi kelawan gawe musannif as-sholatu utawi sholat al-haqiqatu kan haqiqat iku tuhrotun resiki nyuceni lil qulubi maring pira-pira ati mintakat duriha saking pira-pira regete ati bil asari ya Allah bil asari kelawan pira-pira labet wa talabu ninggalan werna-wernane ati bil adari kelawan pira-pira kotoran al-adyari kang liyani. Dados para bapak sedaya salat niku saged sebagai pembersih hati. Dados atine awake dhewe lek kotor, ati niku lek kotor kadang-kadang krasa lho Pak nggih. Pikirane kok ngeres, ati kok enggak enak. Jenenge nek badan kotor niku kan mesti krasa to nggih. Demikian juga ati niku lek kotor. Aku menyapa abane kudu ngamuk. Abane kudu uring-uringan Abane kok kudu pengen kaya. Niku atine kotor niku Pak. Dan niku sing apik langsung di sholat niku. Saya langsung di sholat. Itu adalah bentuk kita untuk membersihkan hati kita dari selain Allah Subhanahu wa taala. Terus kok jenengan niku mulai gantane kali sakjane Gusti Allah rada ganteng. Niku ndang dibuset kalian sholat. Betul Pak nggih. Terus kalau kita gantane kali Gusti Allah niku buat. Tiyang niku lek napa lek mulai pikirane rumono dodolan
5.000 iki lek 5.000 pindho kas wis 15.000. Kok anak wong loro nek tukune kok 20.000 bisa. Kok anak nek wong borong sitok tapi tuku 5. Dadi 5.000 wis untuk 50.000. Lah pun pikiran ngoten-ngoten iku ndak salat mawon. Lah pikiran ngoten-ngoten iku ndak salat mawon. Dadi salat mawon. Jenenge makane saya iki awake dhewe gak dipun wudu. Nah, mungkin jagani lek pikiran robot niku, Pak. Jagani lek pikiran robot ning dalan wis langsung sik, tak ijek kate Pak Nabi ngawasi anak bae. Sik ya diru sik kakek. Nek lagi salat. Ngoten. Niku gen jagani pikiran sing mujuk ngeten iki. Bapak tuh sadar bakso kok mulai atine ngitung-ngitung langsung nggih salat. Hati ini pun mulai ngitung-ngitung langsung ke sholat mau. Soalnya niku lek boten di napa boten dadi eling kali Gusti Allah niku gedhe-gedhe. Mengke engko sak meneh-meneh nek engko ge tukunge nek engko mari ngono ngene engko lak ilang pegel akhire ngoten niku. Nah, dados mulane kula panjenengan sedaya salat niku adalah salah satu fungsinya adalah tuhratun lil qulub, ngilangi ngresiki ati saking barang-barang yang saliyane Gusti Allah. Betul nggih? Nah niku. Wa minal awsafi lan saking pira-pira sifat al-mub'idati kang ngedohake laha. Al-mub'idati kang ngedohake laha maring al-qulub amusyahadatil azizil jabbari saking nyekseni Allah zat kang aziz kang jabbar. Wa fi ba'di nusakhilan ing dalem sebagian nusakh sebagian salinan min adnasi dunubi saking pira-pira regete ati min idofatil musyabbah ila min idofatil musyabbah bihi lil musyabbah. Terus niki idofah musyabbah kepada musyabbah iku bab ilmu balaghah. Nah, terus wonten para bapak nggih. Terus intine kula panjenengan salat niku salah satu fungsinya kagem ngresiki ati. Terus carane pripun Pak salat sing saged ngoten niku? Carane awake dhewe nek salat niku kudu gadah pikiran awake dhewe niki pun kabeh dicepoti. Lah awake dhewe badhe ngadhep kaliyan Gusti Allah niku pintere ya aja digawa, sugihe aja digawa, dagangane aja digawa, penggayane aja digawa. Cetroke aja digawa. Nggih, niku lek arep kadhe Gusti Allah ora usah digawa niku nek. Dadi awake dhewe ngadep Gusti Allah, kula niku wong elek Gusti, kula hamba sing elek Gusti baru Allahu Akbar. Lah niki Pak, niki sing saged ngilangi rasa-rasa. Nggih, mboten disaged. Terus intinya di dalam Fatihah, di dalam semua sholat niku awake dhewe mungkin yang berikutnya itu adalah munajah kali Gusti Allah. Ki umpama munajah iki padha karo redaksine salat ngomong suci jenengan. Berarti nek mau suci jenengan awake dhewe wong elek to nggih. Kudune ngoten to nggih. Lek muni maha suci Gusti Allah ki awake dhewe nggawa sucine kan ya ora dadi to. Suci-sucian akhire mengke kali Gusti Allah. Nah terus awake dhewe wong goblok. Kulo wong goblok Gusti subhana rabbiyal a'la. Kulo wong cilik Gusti subhana rabbiyal azim. Akhirnya paling ngoten niku. Terus kita di dalam sholat itu betul-betul kehilangan diri kita sehingga sebelum itu namung Gusti Allah mawon. Lah niku makanya niki alon-alon monggo dilatih lek awake dhewe sholat niku carane dipelajari titik-titik Pak. Aku gak iso apa-apa. Aku gak duwe apa-apa. Aku wong cilik, aku wong ino. Jadi begitu muni Allahu Akbar niku betul-betul Allahu Akbar saestu. Lah awake dhewe pas didadekne tokoh, monggo yai pimpin salate serpane lak ngoeten. Rumangsa hebat kok sak kampung, ngapapun Allahu Akbar iku ora kenalan Allahu Akbar kadang-kadang. Tapi Allah Akbar sing rumangsa ino saestu ning ngarepe Gusti Allah. Nah ini hati-hati untuk itu Pak. Jadi segala bentuk kebanggaan diri, keduaan diri ini kuwabe mungkin dihilangkan gak terima sholat. Makanya beberapa kiai ingkang nate kula belajar tentang piyambake terutama dalam masalah-masalah zikir. Niku
ngajari masalah zikir batin. Zikir batin itu ngene wong ngilangi kesombongan, ngilangi sak pinunggalane. Oke, niku Syekh Khotim Al-Asam niku ngoten niku carane arep salat niku. Dados ngilangi rasa-rasa sing boten pas niku. Ngilangi rasa-rasa. Dadi awake dhewe niki mungkin kalau manajemen waktu nggih. Manajemen waktu itu sekitar 10 sampai 15 menit lah. Karena sehat salat niku kan boten sampai susu-susu ngoten niku to. Jadi matur adzan, ya pujian niku ayo padha-padha merenung teng rasa riyen. Mempersiapkan supaya mengke nalika Allahu Akbar niku betul-betul duno keagungane Gusti Allah, betul-betul duno kemahabesaranipun Allah Taala. Dados Bapak nggih niku terus niki lain niku kan enten Pak pelatihan salat khusyuk, lha itu sing beda kok mboten mbayare sak juta. Iklan ya, pelatihan sholat khusyuk niku. Biyen niku niku mboten ngoten, mboten ngoten. Sing paling niku awake dhewe betul-betul seperti hamba. Wa aqimus sholata li dzikri, akhire sholat itu saged memaicing pikir niku. Nggih, lek saged enten imam super kilat ngoten niku nggih. Gerakan golek liyane nggih. Karena ngeten, Pak. Imam Ghazali teng Fathul Mu'in niku dawe segala sesuatu yang menimbulkan itu khusyuk itu lebih diprioritaskan daripada tempat atau daripada banyaknya jamaah. Bahkan yang Ghazali ini wani sholat nang omah nek khusyuk luwih apik dibanding sholat nang masjid tapi enggak khusyuk. Niku. Intinya ngoten iki. Karena teng masjid boten khusyuk niku ya awake dhewe niki sajane kadang-kadang pun pas lho niate kok kadang-kadang disemantani tiyang ngoten niku kadang-kadang wis bedhedhek barang pas nalika salat. Kita ngomong salat ya. Nah niki akhirnya sing ganggu dumateng pelaksananipun salat kula panjenengan. Wastiftahi lan nyupre pembuka. Ai fakhin maksudnya pembuka. Wa tolak bi fakhin maksudnya nyupre pembuka libabil huyubi maring pintu-pintu gaib. Aima maksudnya barang goba kang gaib angka saking siro minal ma'arifi bayani saking piro-piro ma'rifat wal asqori dan rahasia. Napa niku Mas? Syabbaha nggih. Syabbaha kang nyerupakake sapa musannif ha ing ma'arif wal asqor bi kanzin kelawan budal lahu maring gaib apa baban ing pintu munggol kang den kunci alaihi ing atase bab wal babu tawi pintu iku takhayul wa hadza moko ikilah wastiftahul libabil ghuyub iku marotibun derajat alama ing atase barang poblau kang sadurunge istiftah libabil ghuyub li annal quluba krono sak temene ati ida toharot alikanane suci opo ati rofa'a moko ilang anha saking al-qulub opo al-astaru pira-pira tutup farokat moko ningali opo al-qulub maing barang goba kang gaib anha saking al-qulub minal asrori bayani saking pira-pira rahasia. Para Bapak, lek kula panjenengan sedaya niku saged salat sing riyen mau atine pun suci mengke lek pun atine resik Pak niku rahasia Gusti Allah awake dhewe saged ngertos. Nah awake dhewe saged makrifat saged dunung napa kemawon sing dipun takdiraken Allah dumateng kula panjenengan sedaya. Salah satu pintunya itu adalah awake dhewe salat. Terus mulane enten istilah salat istikharah. Lah nilai penggayaan iki ya iki. Niku ana dhewe istikharah iki. Niku tujuane niku mau golek petunjuk saking Gusti Allah. Dan buat namun istikharah kok mawon Pak.
Seluruh sholat itu bisa kita cari untuk memecahkan sesuatu yang masih belum jelas. Ma'arif wal asrar. Mungkin hasil daripada sholat itu apa dhewe niku semakin ngerti aku ki sakjane digawe ngene iki nyapo. Aku sakjane digawe dadi wong sugih iku kudu lha opo. Niku makin jelas. Aku kok dikai kelancaran rezeki, dikai kesusahan rezeki, iku sakjane nyapo. Hal-hal seperti ini akan semakin paham kalau kita sholat kita bisa menghasilkan tubrotun lil qulub tadi. Nah, terus mungkin pun tubrotun lil qulub niku mungkin dampak yang berikutnya adalah kula panjenengan sedaya barang-barang sing rahasia niku saged kebuka, barang-barang sing gaib niku saged kebuka. Gaib pun dimaknani demit jin sak pinunggalane lho nggih. Ora salat terus suruh jin lho. Mboten ngoten lho nggih. Mungkin kadang-kadang kan barang gaib roh barang gaib mboten ngoten. Barang gaib itu rahasia segala macam niku. Sing bundelan-bundelan awake dhewe mboten paham. Kata to Pak, urip niki kan kata sing ngoten niku nggih. Aku ki sakjane ngene iki apa to aku kok ngene iki. Niki kan perlu dipecah deh rahasia-rahasia ngoten iki. Nah, lek awake dhewe kali Gusti Allah dibuka sesuatu yang gaib niki berupa ma'arif wal asrar. Niki awake dhewe niki urip niki bakal jelas kabeh. Awake dhewe napa mawon mboten bingung. Rezeki sesuk rezeki es engko lek aku gak duwe dhuwit ya iku sakjane ngene, lek aku duwe dhuwit sakjane ngene. Dadi enak kabeh Pak niku. Tiyang niku nek atine dipenuhi ma'arif kalian asrar. Dan itu bisa kita dapatkan ketika kita dalam keadaan sholat. Nah niku nggih, Masya Allah niki. Tibake rekreasi yang paling bagus niku sholat. Rekreasi yang paling indah niku sholat. Betul satu pundi-pundi, awake dhewe begitu robot langsung Allahu Akbar. Betul nggih. Dagangan laris ya Allahu Akbar, dagangan sumpek ya Allahu Akbar. Terus mungkin ketika timbul tubrotun lil qulub, ketika timbul kebersihan hati saking Gusti Allah niku mau, maka yang ada di dalam diri kita akan mengerti, akan timbul magoba, akan kita lihat itu minal ma'arif wal asrar, baik itu dari pengertian kemakrifatan awake dhewe nyelot Gusti Allah, awake dhewe nyelot paham Gusti Allah, dan awake dhewe ngerti berbagai rahasia hidup yang kita alami. Nah tadi mungkin nanti saya dipun bahas juga arep diulang kali Gusti Allah. Dan kayak jenengan ini kan tim teknis nih kan pasti sering ngalami ngoten-ngoten niku nggih. Begitu ruwet nah langsung tiga sholat. Begitu ruwet tiga sholat nggih. Begitu ruwet tiga sholat. Kadang-kadang penjauhnya salah yang mikir gayan bareng. Nggih niku manusia. Sementara saya wonten mboten napa-napa. Tapi nek nek awake dhewe niat niku jangan petunjuk kali Gusti Allah ya mboten napa-napa. Jadi saya penting hatinya resik niku wau, tubrotun lil qulub, awake dhewe nyelot ngasor. Begitu hati resik mengenai Gusti Allah samulang kali. Wong ngene Pak Mati lho ya, kurang ngene. Ngoten niku nggih. Kata nggih Pak nggih. Terus awake dhewe niki Masya Allah gadah fasilitas sing ngeten iki lho. Gadah fasilitas sing ngeten iki yang kita semuanya itu menganggap enteng kadang-kadang. Masyarakat dulu, semua kita masyarakat kita leren. Kadang-kadang belum mikir kadang-kadang itu. Nih soal itu. Padahal ini merupakan sesuatu yang sangat luar biasa itu Masya Allah. Nek sesuatu yang lahir dari perjalanan itu memang dari orang. Hati resik niku kan, hati resik itu terus dari pikiran kan penak. Ya mablong lho tenang. Jenenge nek mari salat karo wong salat kan beda to, Pak. Lho malah ngisaan. Ngeten iki wong ngisaan karo wis ngisaan ya beda. Nih. Mboten enak. Karena niku tadi ada satu gandolan sing bisa rupa-rupa kaya dhewe iki kan enten munajat batin kali Gusti Allah. Nih. Nah. Terus as-sholatu utawi sholat iku mahalul munajati panggonane jagongan, panggonane dialog. Ae munajatul abdi maksudnya dialoge kawula wirabbihi maring pangerane abdi. Bikit hari sifatihi kelawan ngedengake jahirake sifate Allah al jamilati kang indah.
min rahmatihi saking rahmati Allah lil ibadi maring pira-pira kawula wa tarbiyatihi nggih wa tarbiyatihi ya wa tarbiyatihi lan piwulangane Allah lil alamina maring pira-pira wong alam kabeh wa mulki hilan kerajane Allah yaumiddini ing yaumaddini nggih yaumaddin oh ngeten iki mungkin di kat nomor sedikit Mas Ahmadi min rahmatihi saking rahmati Allah lil ibadi maring kawula wa tarbiyatihi lan pengaturane Allah lil alamina maring wong alam kabeh wa mulkihi lan penguasaane Allah yaumaddini ing dalem dina kiamat ila ghairi dalika maring saliyane mengkono-mengkono tarbiyatuhu lil alamin ila akhirih minas sifati bayani saking sifat wa munajatu rabbi lan ya Allah ya Rabbi ya Karim wa munajatu rabbi lan dialog maring Allah lahu kedue abad bima maring barang yulki kang nemokake sapa Allah hi ing ma fisirhi ing dalem rahasiane abad minal ulumi saking pira-pira ilmu al-mahbiyati kang bangsa peparing wal asraril lan rahasia al-irfaniyati kang bangsa kemakrifatan. Para bapak saudara-saudara dados tiyang niku nek salat ini salah satu fungsi salat niki awake dhewe niki lagi dialog kali Gusti Allah. Dengan dialoge kali Gusti Allah niki awake dhewe akan semakin paham tentang pengaturannya Allah teng alam niki. Dados Gusti Allah niku gak ada fungsi nggih menika Rabbil alamin niku sifat rububiyah, pengaturan. Enten sifat uluhiyah, sifat ketuhanan. Nah, lek Rabbun niku yang lebih bersifat pada bentuk teknisnya Allah ketika mengatur ke alam raya niki sasarannya kepada Rabbun. Jadi Rabbun itu adalah yang berhubungan langsung dengan kejadian-kejadian kita, keadaan kita ini makanya itu istilah Rabbun, pengaturan Gusti Allah. Nah, dados awake dhewe lek salat niku mengke badhe dunung betapa Gusti Allah niku sing ngatur alam niki kabeh. Dados begitu Allahu Akbar alhamdulillahi rabbil alamin. Mas hati kowe tok dinamu koyo ngono sing ngatur Gusti Allah. Kira-kira ngoten Mas. Ternyata dinamu itu tetap tahta bi rububiyatillah taala. Panggah yang sore pengaturan Gusti Allah. Kuwabe mengke dununge ngoten niku. Terus juga wa mulki yaumaddin mungkin di hari kiamat itu kuasa tunggal aku Gusti Allah. Presiden, bupati, gubernur kabeh wis kae. Sekjen PBB itu kuwabe kae. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa bani wa sahibatihi wa akhi. Yauma pripun yauma idin niku nggih ayat lali. Nah niku. Dadi intine kula panjenengan sedaya pada saat napa niku? Pada saat hari kiamat niku namung Gusti Allah tok sing maliki yaumiddin. Sing maliki yaumiddin niku namung Gusti Allah. Terus ilang kabeh. Kita yang punya kesombongan, kita yang punya kehebatan saat niku ilang kabeh. Maliki yaumiddin. Sing takoni pada hari kiamat niku lebur kabeh. Saat ini saya ketutup-tutup. Apa dhewe niku saya ketutup-tutup karo bupati, saya ketutup-tutup karo wali kota, saya ketutup-tutup karo RT, ketutup-tutup karo awake dhewe. Niki tapi mengke ketika hari kiamat niku pun boten enten kabeh niku. Wetok betul dunung bahwa yang maha ratu, maha raja pada saat itu adalah Allah Taala. Dan kita sholat niku awake dhewe saged sadar boten niku saged. Nah niku terus termasuk mungkin ruku, mungkin awake dhewe sadar monggo sucine Allah. Awake dhewe tidak sadar lek Gusti Allah niku sing berhak dipuji mawon. Pujiane niku seluruh langit dan bumi.
milkus samawati wal ardh wa milkul ardh. Rabbana lakal hamdu milkus samawati wal ardh. Everyone benar? Rabbana lakal hamdu milkus samawati wal ardh wa milku ma syi'ta min syai'in ba'd. Niku mengke akan jelas kabeh niku di dalam salat niku kabeh jelas. Terus mulane kula panjenengan sedaya niki monggo salat niku ditingkatne yang tadinya hanya sekedar kita menjalankan rukun Islam, tapi nanti kita jadikan hal-hal seperti ini salat kita tidak. Terus wa ma'danul musofati lan panggonane asi-asian ai tawadudi maksude asi-asian ai musofatul abdi maksude asi-asiane kawula li rabbihi maring pengirane abdi bitawajjuhihi kelawan ngadepe abdi ilaihi maring roh bikul liyatihi kelawan sekabehane abdi wa ibalihi lan kelawan madhepe abdi alaihi ing atase roh bi awalimihi lan kelawan ilmune abdi adzahirati kang basa dzahir wal batinati lan kang basa batin hatta layah tali sehingga ora guncang-guncang fisirrihi ing dalem rahasiane abdi sapa gairuhu sak liyane Allah wa musafatur rabbi lan asi-asiane Allah li abdihi maring kawulane Allah bi ayam naha gambare yen to bi ayam naha gambare yen to ngelatih sapa rabbi hu ing abdi syuhudahu ing penyaksiane abdi wa yufidu lan so'ate sapa rabbi alaihi ing atase abdi fadlahu ing keutamaane rabbi wujudahu ngeten wajudahu lan jud niku napa Mas? Jud niku pemberian nggih, maha pemurah Gusti Allah. Wajudahu lan maha pemberiane Rabbi. Wa hadhihi utawi ikilah musofa iku a'lal musofati paling dhuwure asih-asihan. Dados para bapak sedaya terakhir kan iki. Lek sing awal wau tuhratun lil qulub. Sing nomor kali awake napa adyo napa? Lek nomor setunggal tuhratun lil qulub. Sing nomor kali niku wastiftahun libabil buyut. Sing nomor 3 niku makdanul musofa. Niki tingkatan, Pak. Apa? Banyak masih. Lek awake dhewe niki salate puntuk brotun lil qulub. Niku mengke tahapan berikutnya pasti salate awake dhewe niku akan istiftahun libabil buyut. Mesti ngoten. Lek awake dhewe teng salat niku iso resik atine, mengke otomatis rahasia-rahasia ma'arif kalian asal niku kebuka. Lek pun saged ngoten secara otomatis awake dhewe arep asih-asihan maring Gusti Allah. Dadi Pak nggih, dadi carane bisa asih-asihan kali Gusti Allah ngoten iki. Mulane Kanjeng Nabi niku ketika diganggu Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, jenengan niku ampun diampuni dosane mata akhara wa mata qadam." Dosa sing empun kali dosa sing dereng niku jenengan kok diampuni Kanjeng Nabi. Niku dawuh Kanjeng Nabi niku afala aqulu abdan syakur. Salatku tak nyukuri ibadahku. Tak nyukuri aku dikenekne kali Gusti Allah terus aku salat. Dadi mergo matur suwune Kanjeng Nabi niku. Dadi kula panjenengan sedaya Pak, lek di dalam salat itu sudah tuhrabil qulub, ati yang suci, terus kemudian saged istiftahul babil buyut, saged buka ma'arif kalian asrar. Setelah itu nanti akan timbul asih-asihan kalian Gusti Allah. Lek perbuatan itu pun Masya Allah niku. Jadi jenengan itu kaya awake dhewe pun tansah diparingi ilmu kali Gusti Allah, boten sakit kali Gusti Allah. Diparingi ilmu kali kiai untuk mawon kan rasa kumantil kali kiai niku kan luar biasa.
Napa malih teng jerone salat niku diparingi dibuka kaliyan Gusti Allah. Secara otomatis pasti setiap sholat kita adalah bentuk asli-aslian awake dhewe dengan Gusti Allah. Wa ana qadri ibaril abdi lan ing ngatasé sekirane madhepe kawula yakunu ana apa ibal rabbi madhepe pangeran jalan-jalan. Jadi para bapak, jadi seberapa kemampuan menghadap kita kepada Allah, seberapa arti sholat kita kepada Allah, seberapa arti menghadap kita kepada Allah, ya seperti itulah yang diberikan Allah kepada kita. Jadi lek awake dhewe betul-betul rasane asih-asihan kali Gusti Allah. Nggih Gusti Allah ki asih-asihan kali awake dhewe. Tapi awake dhewe salat niku gur timbangane ora Gusti Allah itu yo gur timbangane ora. Jadi nggih, tergantung apa yang ada di dalam diri kita. Moga beliau pun bahas balik tentang masalah manfaat sholat bagi orang-orang yang sampun mugi sholat. Nah, sing ciri-ciri mlakno ngeten Mas. Niki kita kalau kita unggahne sing tiang-tiang sing diparingi Gusti Allah ngoten niku hampir secara fisik niku kados nika pripun makalah sing piye nika. Sataro khususia biduhuril basyariyah niku. Kadang-kadang niku lek sing sifat secara zahir yang niku boten enten bedane ngene. Ya iso sing paling khusuk sing paling ngetupus lho ya iso. Sing paling khusuk itu ngomongnya didelok wong ora patek tepak lho ya iso. Nah, karena memang sing ngoten niku boten kena dipamer-pamerne kalih tiyang. Cuma ngeten Mas. Lek tiyang niku gadah. Niki lek sing awake dhewe lho nggih. Lek mobil itu awake dhewe wis kudon mawon. Terus kalau nggih kudon jenengan nggih pun khusus daten. Mboten usah kalih tiyang niku awake dhewe kudon nek tiyang niku ora khusus. Lha kok iso kan tok kuwi. Niku kaya tok kuwi. Paling-paling kok ngoten niku awake dhewe mboten ngoten. Nah, lek tengene awake dhewe niku kados nika. Min alamatul hubul wujudul ladzat ajilan. Terus salah satu bentuk tanda-tanda ibadah itu ketampi kali Gusti Allah niku awake dhewe rasane nikmat Mas. Iki lek awake dhewe ngoten niku. Kok napa mawon enten timbul kenikmatan niku tanda-tanda niku amal niku ditampa kali Gusti Allah. Padha karo jenengan nek kirim WA niku. Lek contreng sitok. Niku alamat dicebuli tiyang niku. Tapi lek contreng loro wae rada enak niku. Nah, lek contreng ijo ya padha niku lho wis. Nah, awake dhewe amal ketika ibadah kita ini contrenge siji apa loro apa biru ngoten. Wah, kok kowe nek contreng biru ya. Ngoten ta? Mungkin ngomongi kesayang itu kan langsung buat ibadah. Nggih, salah satunya ngoten niku barang. Terus kita tertantang untuk menjalankan kebaikan-kebaikan berikutnya. Karena itu salah satu bentuk pahala dari Allah. Ini ada makalah kita yang sepenggal. Salah satu bentuk balasannya Gusti Allah itu dimata amalan anak dhewe. Awake dhewe tertantang untuk beramal-amal yang berikutnya. Itu salah satu bentuk balasannya Gusti Allah. Jadi jenengan kok lakoni ibadah niku kok seneng pengen nek niku tandane jenengan niku amale ditampa kali Gusti Allah. Lek kok pisan ngoten ya wis kapok kalau rasane ngene. Niku udah awal rapat ditampa Gusti Allah. Ya kan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حتى يوفينا عمن ويكفينا الجزاء يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب